Oh, jadi kita kudu silsilah. Terus Mbak Munawir itu saat saya menikirin ngaji Mbak Mahfud, ngaji Usul Fakih. Ini aku ngerumat putrane guru ini, rumahnya Gus Muhammad. Muhammad di putra Ki Harir, terus pisanan di Ki Alim se-Indonesia. Terus sarang ini aku waris ilmu kata sarang. Kiri, wow. Mbak Muhammad, muridnya Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato, kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato. Sing metodenya Muhafadho. Terus kula niku muridé Mbah Mun, nggih muridé bapak, nggih muridé Mbah kula. Kula niku gadah sanad sangge keluarga, nggih niku sanad kok guru. Kados Mbah Mun, Mbah Mun ya duwe silsilah guru, Mbah Mun, Mbah Karim, Mbah Hasyim, Mbah Khalil Bangkalan, Syekh Nawawi. Paham nggih? Nggih niku sanad keluarga Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fatimah Gumambang, Mbah Mahfud. Terus Sayyid Abi Bakar satu. Tapi Mbah Mun nggih terus mondok ke Mekah, nate ngaji Sayyid Alawi, Sayyid Abai, Sayyid Muhammad. Nggih Sayyid Alawi ngaji Sayyid Hasan Masad ngaji Sayyid sing India niki Hasan Nadwi nek Hasan Nadwi Sayyid Muhammad nate ngaji mbek wong alim ngalime wong sak donya pas iku tiyang India jenis Sayyid Zakaria al nggih Sayyid Zakaria sing ngarai muwatta sing ngarai napa Sayyid Zakaria gadah ponakan napa misanan sing aran Hayatus Sahabat sinten Yusuf Sayyid Yusuf de ponakan mbok ipe mbok misanan pokoke saya Ilyas Kandahlawi, ini saya ngambil sama apa? Tablet, ini saya Ilyas apa? Jadi keluarga Kandahlawi, orang alim kabeh. Sing saya Zakaria nyarai muwatta, sing saya Yusuf Al-Kandahlawi nyarak ngarang apa? Hayatus Sahabah. Sing saya Ilyas Al-Kandahlawi, ngambil tarikan apa? Jamaah Tablet. Lalu orang alim-alim rawati wani gedik jamaah Tablet, mereka ngergani pendiri ini. Paham ya? Tapi sing jamaah tabligh kok ora tau ora pendiri niku ya ora tau. Wis pokoke ngono. Lah kowe aja gedeng to ya ngregani ketuane, Pak, ngregani to. Ya sik aja malah melo ya sons. Mutu men kekur. Sono ning ngritik to. Mutu diruso nggo gendok ngene. Lah kowe ya ora tau iki kapan. Itu aja piye. Eh, sing ngono sering diprovokasi kiai. Itu jenengan ngoten terus budikus. Kowe ngajak gedeng tak ajak seneng tak takok. Naga takok iku wis ngajak. Ayo sing biasa wae maksudnya yo biasa wae wong kabeh kawulane pangeran wis biasa wis. Ajare kanjeng Nabi nak gedeng seneng-seneng kok nang seneng nemen. Nak seneng yo seneng-seneng kok nang gedeng wis biasa.